Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, rabbul ardina was samawatil 'ula, wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh, nabiyyul mustafa. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa qudwatina wa uswatina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, nuril huda wa syamsul duha wa badrit tuja, wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wa naqa wa naja. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Amma ba'du. Janabal kurama, para alim, para bapak kiai, para ibu nyai, masyayikh, asatid, para sesepuh, bini sepuh, ingkang tuhu kinabekten, ingkang winantu ing pahormatan, ingkang wajib kita taati saha kita ta'limi sesarengan. Pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya, Bapak Camat bersama Forum Koordinasi Pimpinan Kecamatan, Bapak Dan Ramil dan para anggota, Bapak Kapolsek atau yang mewakili dan para anggota, yang saya hormati Bapak Kepala Desa Tasikharjo, para perangkat desa, ketua dan anggota lembaga-lembaga desa, pimpinan-pimpinan pondok pesantren, pimpinan-pimpinan majelis taklim, pimpinan-pimpinan organisasi kemasyarakatan, yang saya hormati rekan-rekan panitia, konco-konco santri, hadirin hadirat, para bapak, para ibu, para sederek, dulur-dulur kula sedaya jamaah ingkang kula tresnani, ingkang kula hormati rahimakumullah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, innallaha yu'id dunya man yuhibbuhu wa man la yuhibbuhu, walakin la yu'id dina illa man yuhibbuhu. Aradallahu an takuna mahbuban la muhibban. Innallaha yu'tid dunya man yuhibbuhu wa man la yuhibbuhu. Sak temene Gusti Allah maringi bondo dunya, kekayaan, harta benda, kanggone wong-wong sing disenengi Allah, lan kanggone wong-wong sing ora disenengi Gusti Allah. Jadi wong sing api-api, sing ahli ibadah, ahli taat, sing disenengi Allah, ya diparingi bondo dunya. Wong sing elek-elek, sing nakal-nakal, sing ahli maksiat, ya diparingi bondo dunya. Jadi masalah kekayaan, bondo dunya, duit, niku mboten wonten hubungane karo wong apik utawa wong elek. Wong sing apik-apik ya diparingi, wong sing nakal-nakal ya diparingi
mula aja kaget kadang ana wong nuwakal ora tahu salat tenengane kopek tenengane mendem ya tukang gendak bojone tangga tapi sugih bonyane akeh kadang-kadang ya ana wong e apian ahli zikir sholatnya ya jamaah terus tapi meluarat ora patek duwe bondo donya mbah ra digatekke kok. Bapak Ibu nuwun sewu, wong melarat niku mboten wong salah. Kadang-kadang ana wong dadi wong melarat ngono ku nang nelongso. Mbah aku ki lo jane salah apa? Wong padha-padha oleh nyambut gawe, kae sugih kok aku melarat. Aku ki lo salah apa? Aku ki lo jane kualat apa? Le, wong melarat niku duduk wong kualat. Pancene karo Gusti Allah di model melarat. Taman ramikir modelnya. Wong melarat itu pancen karo Gusti Allah di model ngono kuwi. Ya tunggale rupa lho, tunggale rupa. Kadang ana wong nuwakal tapi rupane ganteng. Ana wong apian tapi rupane wis pokoke janji ana ambekane ngono. Anggitmu nek wong ganteng mesti apian, nek wong elek mesti kelakuane ya boten. Ya tunggale pawaan bareng niku lho Bu, wong sugih melarat niku pawaan. Ana wong Allahumma sholli ala Muhammad. Kula menyang sedaya monggo atine azam niat badhe nindakaken salat asar wonten wekdalipun pun ngantos nindakake salat asar kentekan wektune. Ngoten nggih. Nek krungu azan tapi dereng cepet-cepet nindakake salat atine kula jenengan kudu ngoten.
Pun dikulo terus kene nggih. Dadi masalah sugih melarat niku pawaan. Ana pawaan sugih, ana pawaan tunggale wong li ana pawaan lemu, ana pawaan kurang banter, ana pawaan lemu, ana pawaan wong winek pancen pawaan lemu, senajan mangane sithik ya tetep mergo pancen pawaan. Wong winek pawaan kuru mangane akeh ya tetep ya mau atas tok ngono. Niku pun wonten ukurane piyambak-piyambak. Halo. Kula sampean soalé sering terketoh. Sering keliru tenggene pemahaman, dianggep wong sugih iki mergo wonge apian, mula dikeki bondo donya sing merupakan anugrah teko Gusti Allah. Lah wong mararate dianggep wong elek, mulane disuda bondo donyane dening Gusti Allah. Anggepan ngoten niku keliru. Halo. Akhire tenggene masyarakat niku terus nek wong sugih dimulyak-mulyakke, nek wong melarat diremeh-remehke. Mergo dipikir wong sugih kuwi apik, wong melarat kuwi elek. Jujur mawon. Dan niki kula takon sik njenengan jawab. Dan mriki wong dianggep berhasil, uang dianggap sukses, niku ukurane agama napa donya. Uang dianggap berhasil, sukses, niku mergo prestasi ibadahe napa mergo sugihe. Kok padha nggih ten pundi-pundi. Dadi ana wong nyambut gawe lagek 2 taun iso mbangun omah gedhong, iso tuku mobil mewah, kabeh ngarani sukses wong kae. Sukses tenan, lagek 2 taun wis mlebet gedune ngono. Kabeh ngarani sukses. Cobi ana wong kok tambah suwe tambah sae ibadahe, tambah suwe tambah keparek kalih Gusti Allah, tambah sregep leh zikir leh selawat, tambah sregep leh salat jamaah. Ora ana sing arani wong sukses ini ora ana. Ana wong tuwa nang sregep jamaah ten masjid, tenajan udan ya tetep budal payungan. Apa ana sing ngomong bae lho uripe sukses. Jamaah ora tau telat, mbok udan kaya apa ya payungan budal nyang masjid. Mboten wonten, malah dirasani karo wong tasih harjo. Mbah iki ra mulih-mulih teko masjid e ketoke wis krasa nek ape mati yo kae. Wong dimulyakno mergo sugihe, mulane ana acara yang wong sugih teko keri yo manggone ngarep. Wong melarat tekan disi yo dongsong nang isor wit gedhang. Biyen, Bu, biyen yang mundut mantu niku sing diurus latar belakang keluargane piye, akhlake bocahe piye, ngajine nanti sing mulang kiai sapa, wis ngatamke kitab piro. Nek perlu nalika nglamar ku dites, bukake kitab kuning Ki Fathul Muin waca, Ki Fathul Wahab waca, yen macane bener ngerti murote diterima lamarane mundut mantu. Yang bareng dibutake kitab kuning kok a u balik le ngaji bisik aja wani-wani nglamar anakku urung iso ngaji. Kadang dites kon ngimami salat jamaah Fatihah fasih apa ora, gerakan-gerakane bener apa ora. Yen Fatihah fasih salate bener terima, yen ora bener balekke. Niku biyen wis lawas wis kan biyen lawas. Nah, saiki lek anake wedok kok dilamar niku sing diurus nyambut gawene nanti, bayarane kendaraane tasik harjo dilawan. Tapi Bu, misalnya jenengan kagungan anak perawan, dilamar cowok loro padha gantenge, sing siji cowoke sugih ning ora salat, ijine khusyuk nek salat tapi melarat, sampean pilih ndi? Iya kok ora cetho. Sing siji sugih ning ora salat, dijine khusyuk nek salat tapi melarat. Pilih ndi? Sugih salat. Lah cuma anakmu pantes apa ora dilamar wong sing model ngono kuwi. Eh. Ya Allah, ya Allah. Kula niku nate disambati kalih ibu-ibu. Gus, nyuwun tulung, Gus. Wonten napa, Bu? Anak kula dengan tuturi. Masalah napa? Dilamar tapi anak kula lho mboten purun, makke lek jenengan sing nuturi lho kersane purun.
Lah kok mboten purun kenging napa to, Bu? Lah niku kula sing bingung. Padahal sing lamar niku larine yo ganteng, yo sugih, mobile Innova, nyu. Nek muni nyu ya mek metu-metu ngono. Nyu. Ya omong wae bocahe lho ora salat, Gus. Karepku ya tak kongkon gelem to, wong salat yo iso ambek mlaku kok. Aku yo mbaten lah ya to Bu, wong salat kok ambek mlaku. Wong sing ora ambek mlaku yo urung karuan sah salate ambek mlaku. Ngono ku anak iso dilok-ilokke, wong pancen anak kuwi pekok, Gus, pekok. Rasane ati sing pekok dudu anake, gerangane. Nyapa ya kula jenengan iki modele kok ngono. Masyarakat kita itu seperti itu. Wong sugih dimulyak-mulyakke, wong larat diremeh-remehke. Padahal Kanjeng Nabi ngancam, sapa wonge mulyakno wong sugih mergo kesugihane, mulyakke wong sugih mergo donyane karena hartanya, zahaba thulutsadinih, hilang 2/3 agamanya. Tak baleni. Lek ana wong hormat karo wong sugih, mulyakke wong sugih mergo kesugihane, mergo donyane, niku agamane ilang rong protelon. Apa gak entuk mulyake wong sugih? Entuk ning aja mergo sugihe, aja mergo hartane, aja mergo donyane. Mungkin mergo lomane wonge ahli sedekah. Kita hormat karena kedermawanannya. Atau mungkin wonge alim, kita hormat karena ilmunya. Wonge akhlake apik, hormat mergo akhlake, ora mergo donyane. Mulane Bu, tamanku ditamoni wong sugih karo ditamoni wong melarat, aja dibedak-bedakke. Padakno. Ditamani wong sugih nek manggake. Monggo. Gelarke karpet sing empuk suguhane rena-rena. Bareng ditamani wong melarat, ono golek kursi dhewe. Kula sampean kersane mboten salah paham. Gusti Allah damel sejarah. Nabi niku lak apik-apike menungsa. Allahumma sholli ala Muhammad. Apik-apike menungsa niku nabi. Menungsa sing derajate paling dhuwur niku nabi. Lah ngono ku Gusti Allah damel nabi niku dimodel macam-macam. Kangge tulodo. Halo. Ana nabi sing dimodel sugih, ana nabi sing dimodel mlewarat. Ana nabi sing dimodel kuat, ana nabi sing dimodel ringkih. Tapi kabeh ya tetep nabi, tidak mengurangi derajat dan nilai kenabiannya. Ibu bapak, iki gawe contoh. Ana nabi sing dimodel sugih banget. Nabi sinten? Mbah ra nyaut. Nabi sinten? Nabi Sulaiman alaihi salam. Sugih banget. Wilayah kekuasaan iki saambane donya. Pasukane ora mek menungso tok. Yo jin, yo gendruwo. Demit-demit iki pasukane kabeh, tunduk kabeh. Istananya jangan tanya, emas permata, mutiara, mutu, manikam, inten, jemerut, yupa inten, kapok parut. Nabi Sulaiman ki saking sugihe Bu, bodone ku nganti 1000. Lho estu Nabi Sulaiman niku bojone 1000. Pak, bapak-bapak ndek bojo 1000 ya sida udar kabeh. Kemerotoli sak eneng-enenge. Wong sampean bojo siji mlaku wis ora patek jejeg. Saya kok. Ya wonten nabi niku sing dimodel melarat banget. Nabi sinten? Ya salah. Nabi sinten? Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa niku nabi sing paling melarat. Omah ya ora duwe, bojo ya ora duwe, dulur ya ora duwe. Dadi yo keluyuran ya. Makanya Nabi Isa niku dijuluki Al-Masih, pengambah dalan, pengembara sing didahar nggih buah-buahan, dedaunan, ngoten niku. Tapi ya tetep nabi. Ora kok peh melarat terus diarani ora patek nabi ngono. Ana nabi ku sing dimodel gagah perkasa, sakti mandraguna, jawara. Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa niku sakti. Watu gunung kompeti niku dicongkel kalih tangane Nabi Musa. Glodak metu sumber banyune. Kuat. Jadi tangane Nabi Musa iki monggo saiki ya bego. Alat berat. Wonten nabi ku sing dimodel ringkih nang sakit-sakiten. Nabi Ayub alaihi salam.
sakit-sakit ten mawon. Tapi ya tetep Nabi, aja mbolokno Nabi kok gering. Woi. Ya Allah. Lah para kiai, para ulama niku pewarise para nabi, al ulama warasatul anbiya. Kula niku nate kepireng ana wong ngomong nang cuwet nek ngomong. Pokoke tak titeni. Kiai kuwi kapan kiai tenanan mesti sugih. Ana kiai kok melarat kuwi ora patek kiai. Ngomongan ngono kuwi misale pasno kono nang ana kiai sing melarat, ayo mimpes wonge. Tak bener blang ukuran kiai ora teko sugih melarat donyane. Ukurane kiai niku teko siji kepareke karo Gusti Allah, nomor loro welase karo umat. Halo. Lah mergo al ulama warasatul anbiya, para ulama, para kiai niku pewarise para nabi. Ora mung nabi siji tok sing diwarisi. Ya ana sing marisi Nabi Dawud, ana sing marisi Nabi Sulaiman, ana sing marisi Nabi Ayub, ana sing marisi Nabi Musa, ana kiai iku sing marisi Nabi Musa, kuwagah gedhe dhuwur, sakti, kuat, marisi Nabi Musa. Ya ana kiai iku sing marisi Nabi Ayub. Nyontekno. Ojak melekan lagi jam 11 ya ambekane wis ngik. Ngik. Tapi ya tetep kiai, aja mbolokno no, kiai kok ngrik-ngriken. Tidak mengurangi nilai kekiaiannya. Ana kiai iku sing marisi Nabi Isa, melarat. Tarung lho ra iso tuku. Nek gak riyaya kuwi dikeki wong. Ana kiai iku sing marisi Nabi Sulaiman, ya termasuk aku bareng ngene iki. Amin ngono lho malah disorake. Wong iki ndonga kok. Tapi bojone ora sampe 1000. Notok ya papat. Camat ra oleh iri. Ra oleh. Nek kiai bojone luwih siji ku ya lumrah to, Bu. Wong kiai ku hiburane ya namung namung bojone ku. Arep atus hiburan lintu-lintune ya ora pantes. Ngono lho. Nek Pak Camat, Pak Lurah hiburane kathah. Nek kiai hiburane cuma bojo. Wong kiai ape golek hiburan biliat ya ora pantes. Nek lurah sik rondok pantes. Kiai arep karaoke ya ora pantes. Hiburane ya cuma bodho, mulane ya metang, meteng. Oh nyuwun ngapunten. Sugih melarat niku asline padha, padha-padha tanggungane Gusti. Wong sugih ya tanggungane Gusti. Wong melarat ya tanggungane Gusti. Bedane sugih melarat niku namung kedhik. Wong sugih niku jatahe wis dikekno, wis digawa dhewe. Ha wong melarat-melarat niku jatahe urung dikekno, dadi isek digawakno. Saman milih ndi digawakno karo nggawa dhewe? Milih digawakno apa milih nggawa dhewe? Ha kuwi le bedane wong pinter karo wong goblok. Uang kuwi nek pinter senajan donyane akeh, mah kon gawa dhewe, wani mbayari uang. Wong nek goblok iki senengane gotang-gotong ngono kuwi. Wong sugih ku barange akeh ya gotang-gotong, abot tanggane urip. Nek wong melarat wis digawakno, enteng yang kabeh digawakno. Ayo milih sugih apa milih melarat? Milih dadi wong melarat apa milih dadi wong sugih? Goblok. Bedane lak mung ketik to, Bu. Wong melarat duwe klambi mung 2 setel, wong sugih duwe klambi 200 setel. Sing dienggo rak ya padha sak setele to. Ana wong sugih nganggo klambi pisanan 12 setel. Mangan yo sami, bedane mung ketik. Wong sugih mangan lawohe sate, wong melarat mangan lawohe tempe. Bedane mung no ilat karo tenggorokan. Pirang detik niku ten ilat kalih tenggorokan. Ngene wis mlebu weteng klenyer bleng padha mawon. Apa maneh nek wis metu persis? Apa nek bengi mangan lawuhe sate terus esuk metune renteng-renteng kaya tasbih? Embo. Wis ana cetakane dhewe-dhewe lho, Bu. Taman wis ditaker karo Gusti Allah. Gusti Allah mboten ngira kliru.
takerane donya sampeyan sak menten, takerane donyane Pak Camat sak menten, takerane donyane Pak Lurah sak menten. Wis ana takerane dhewe-dhewe. Pase yo sak mono kuwi paling apik yo sak mono kuwi. Padha karo ukurane kopiah lho Pak. Wong yo ana sing kopiah ukuran nomor 7, ana sing kopiah ukuran nomor 8, ana sing kopiah ukuran nomor 10. Nek ukuran sirahe kopiah nomor 7 pase yo tinggoni nomor 7. Ukuran kopiah nomor 10 pase tinggoni nomor 10. Wong sirah ukuran kopiah nomor 7 nganggo sing nomor 14. Enggak njejeli sempat. Gobek yang mencelat.